Merga nata wong akeh kuwi angel. Watake dhewe-dhewe, kekarepane dhewe-dhewe, sipate dhewe-dhewe. Pirangane cantrik semene akeh sing padha suwita marang aku, ora kabeh pambegane padha. Mula kowe minangka dadi pangareping para cantrik kudu bisa nglambe ateni. Tegesipun kados pundi? Kudu bisa ngrangkani marang atine para cantrik. Aja nganti gawe tatu, aja nganti gawe lara. Kabeh padha ning ngarepe Begawan Sabdawala. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat. Ana cantrik sing lembah manah, ikhlas sabar ngenteni dawuhing Begawan Sabdawala. Ana sing kesusu kaselak kepengin ngentuk ngelmuku kuwi ya pirang-pirang. Mula kabeh reksanen kanthi ati sing ikhlas. Yanoman sendika ngestakaken dawuh. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat. Ya. Merga ngene. Aku kuwi le madheg pendhita durung suwe. Aku kuwi le madheg brahmana durung suwe. Bebodro marang pertapan kembang sore kene. Entuk barokahing sing gawe jagat wekasan aku ora kok perkara aku kuwi dadi wong ampuh, ora kok perkara aku kuwi dadi wong pinter, ora ning kabeh mung dadi lantaran marang kersaning Hyang Mahanasa. Aku lagi